Persari langsung siaga Mas. Ayo Elisa, Hani langsung jumeneng. Nangis sajroning atiku nalikane kamu tinggal aku. Ayo gas. Musiknya rada banter ya Mas.
Aridin. Apa tuh? Nuwun, Mbak Elisa. Leren Sawatara ya yung. Leren Sawatara. Ya. Ingkang angka sepisan ya tan nirwa ngagungake rasa syukur marang purbaning Gusti ingkang karya jagat ya nok. Ya pancen ya kaya ngono tur kuwi wajib. Heeh. Sapa gelem syukur bakal sun tambahi kanikmatanmu he menungso sing ora gelem syukur bakal nampa pasiksan saka panjenengane Gusti Allah Subhanahu wa taala ya syukur marang purbaning Gusti merga wis diwenehi nikmat sing luar biasa saengga awake dhewe iso silaturahmi ngaraketake pasederekan gelar budaya Jawa wayang kulit ana ing balai desa Ngarandu desa Ngarandu ya Kecamatan Kauman ing wewengkon Ngadipaten Ponorogo ya ngono ya Yung ya nikmat sempat nikmat sehat nikmat selamat oh ngono ya tanpa nikmat telung perkara kuwi tangeh awake dhewe bisa sowan nderek lawan kersaning para panitia ya kersaning kabeh para masyarakat sing disepuhi kelawan panjenengane Raka Mas Kepala Desa utawa Bapak Kepala Desa ana ing Ngarandu. Oh ngono. Asmane panjenengane Bapak Suparto. Wah, Suparto ki jenenge Janaka. Mula pas karo piyaine jenenge Suparto ki ya asmane Raden Harjuna, ya Raden Janaka. Nek cara wayang ganteng-gantenge wayang sak kotak ki ya Janaka utawa Harjuna. Mula ganteng-gantenge wong sak desa Ngrandu kuwi ya lurahe ya kuwi Pak Suparto. Sawangen lek raine uwireng, Nduk. Kowe karo Pak Lurah kok sajake saking akrabe kok, Nduk. Saking akrabe iya. Saben biar iki meni WA-an karo aku. Oh ngono.
Mulai ki mau aku teko ya rangkul-rangkulan ki wong liya dadi dulur ki kaya ngene iki no. Oh ngono ah. Lha beliaunya mau ngendika pun Mas Kangko. Jenengan kali kula niku pun kaya dulur mengke kula manggarapi pripun mawon siap sing penting masyarakat kula seneng, masyarakat kula ki marem wayangan dalu menika. Oh ngono ya karo Mas Lurah Suparto. Heeh. Ya umure ya ora matek kacek adoh karo awake dhewe. Heeh. Panjenengane 55. Ya awake dhewe engko Oktober 48 Nduk. Wah iya ngestoke dawuh. Mula nek aku karo beliaunya ki wis akrab mong sok wianan sok gojek ngono ya. Tur saben aku mayang ning Ponorogo panjenengane ya nyusul. Biyen ana ing Maguan panjenengane iki ya nyusul rono ngiras pantes ngungkeri tanggalan bengi iki ya. Nek pinginane ana ing Ngadisanan Sambit ya beliaunya ya rawuh. Ana mbalong wingi ya nyusul awake dhewe ketok lek banget tresnani walaupun baru saja kenal ning ketok yen to panjenengane Pak Suparto kuwi seneng nggone nyambung silaturahmi ngraketake pasederekan ngraketake paseduluran terbukti karo aku wis akrab. Oh ngono mula panjenengane 2 periode ngasta dadi kepala desa ana ing desa Ngrandu ya ditresnani kabeh para warga masyarakat. Oh ngono ya iya. Mula panjenengane estune arep leren no. Iya, arep leren dadi warga biasa. Heeh. Periode ketiga iki panjenengane iki estune arep leren. Ning nyatane masyarakat tidak mau. Oh, wis kadung percaya, wis kadung tresna kelawan panjenengane Pak Lurah Suparto bisa periode yang ketiga yang akan datang uga ngasta dadi kepala desa meneh ana ing Ngrandu kene. Oh iya, iya. Iya wis to. Angger tipake becik, tilase apik ning masyarakat ya tresnani, ning masyarakat ya gemati, wah insyaallah bakal tetep didukung kelawan sedaya lapisaning para masyarakat. Tapi pasti nduk sing diarani wong akeh iki pasti ada pro dan kontra kuwi pasti. Oh ngono iya ngono ya mulai ya panjenengane yang nyatane masyarakat isih mengendaki, masyarakat isih nyengkuyung lawan panjenengane Pak Suparto mengko macung meneh dadi kepala desa. Periode yang akan datang iki beliaunya ya saguh diniati ora golek duit, diniati untuk mengabdi kepada masyarakat. Mergo apa? Dawe para pinesepuh, dawe para pinter, para mintuna, para kiai alim ulama. Apik-apike wong kuwi nek uripe bisa piguna lan mengabdi kepada semua masyarakat. Oh, iya kuwi sing nggo patokan sing dienggo paugeran. Heeh. Ya, muga-muga awake dhewe nderek ndedonga. Muga-muga tetep dalam rangka pilihan kepala desa ana ing Ngrandu sing wis aman, sing wis guyub, sing wis rukun iki dipertahankan, nek perlu ditingkatkan kangge srana menjunjung tinggi rasa persaudaraan para warga masyarakat ana ing desa Ngrandu lan tetap menjaga kondisivitas Kang Sarto, menjaga persatuan dan kesatuan. Amin ya robbal alamin. Ya ngono ya. Mula iki disangga bareng ya. Adicara tahunan sing kaya ngene disangga bareng kabeh mempunyai peran. Heeh. Iya. Dadi iki dudu hajate kepala desa tok dudu hajate perangkating desa tok dudu hajate lembaga desa LPMD BBD dudu ning ini hajat semua warga masyarakat rumangsa andarbeni. Oh ngono ya rumangsa andarbeni. Mula jane dana saka PAD kuwi cukup nggih membiayai pagelaran wayang kulit bengi iki. Ning masyarakat tidak mau tinggal diam. Masyarakat kepengin nyodakoi bumine, kepengin nyodakoi desane. Ing pengangkah bisa dadi asana mbarokahi kabeh sing lenggah ana ing desa Ngrandu kene. Mula iki engko wis sepakat nonton wayang nganti rampung kabeh para warga masyarakat, ibu-ibu wis ket sore lenggah. Engko lek ndelok ora mung tekan limbukan tok kepara nganti rampung dipirsani mergo nyumbutne karo lek urunan perwu wong 10.000. Kaya ngono ya.
Nek kena kono-kono desa kono-kono iso 50.000 tekan 100.000. Aku tau lho nduk ditanggap kuwi masyarakate perwuwung utawa perkaka. Kuwi urunane 250.000 nggo nanggap awake dhewe. Oh, nang kene iki lho 10.000 wis iso nanggap awake dhewe. Lah ya heeh. Nek kaya ngene iki tanpa guyub, tanpa rukun, tanpa manunggale para warga masyarakat tangeh kelakone mula aku iso ngarani warga masyarakat ana ing Ngrandu kene sebagai warga yang hebat, warga yang peduli terhadap desa dan selalu menjalin kokoh persatuan dan kesatuan. Mula tepuk tangan buat warga Ngrandu yang hebat malam hari ini. Wah ya. Kaya ngono ya ya heeh. Wah ya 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 ya. Maya wis ngendika Mas Lurah, Mas Parto. Ya. Muga-muga nyambung terus Mas Kangko silaturahmine. Mungkin muga-muga tahun ngajeng mungkin saged wayangan malih. Ya heeh. Ya ngono ya ya heeh. Tenan kok no. Ya heeh. Wis kaya dene lek wis kaya dulur ngene iki nek wis manjing kaya paribasane dudu wong liya wis paribasane rega ki ora usah ngarani. Ora usah ngarani wis ngerti dhewe. Oh ya heeh. Ya ngestokke dawuh. Heeh. Ya. Iki gandeng adicara bersih desa. Ya. Ndonga bebarengan nyuwun marang Purbaning Gusti. Ya slendro songo. Bebarengan kelawan para warga sing bengi iki tirakatan. Ya. Nyuwun marang Purbaning Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa. Ya. Kanthi srana gelaring bersih desa bengi iki sing digelar kabeh para lapisaning masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, ya sesepuh masyarakat, perangkating desa, lembaga desa, kepala desa, ya. Dadi srana nyundul marang apa sing dadi kersaning para warga, nggone nyuwun marang Purbaning Gusti satemah sakwise nganake bersih desa iki, desa Ngrandu dadi desa ingkang baldatun Coyibatun Warupun Gawur, Gemah Ripaloh Jinawi Kerta Tata Raharja, murah sandang kang satopangan, adoh saka bencana alam, digampangne nek golek rejeki, diparingi sehat awake, dawa umure, soleh solekah para putra-putrane, digangsarke nek golek rejeki, rezekine kathah melimpah tur barokah, slamet donyane, slamet akhirate. Allahumma amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana. Yuk sinden Deli jumeneng sedaya. Babas rukun Islam. Oh.
Nduk ya, Nduk. Ya. Dopak, dopak. Rukun Islam cacahe ana lima. Oh duwite waras awake la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Matur sembah nuwun ya ndonga bebarengan ya yung men kalis ing rubeda adoh saka godha rencana ya ngestokke dawuh awake dhewe minangka dadi wakile dulur lanang sapa kepala desane Ngrandu penjane Pak Suparto ngaturaken sugeng rawuh sedaya para tamu undangan ingkang boten saged kula aturaken setunggal mbaka sawiji ing antarane mbok menawa wis rawuh saka ing pemerintahan Kabupaten Ponorogo juga dari Forkopincam ana ing Ngrandu Pak Camat serta jajarannya Pak Kapolsek Pak Ndan Ramil ya tokoh-tokoh masyarakat ya Datan Kantun kepala desa sekecamatan kecamatan Kauman. Wah, ngono ya yo Werong apal ya karo lurah-lurah sekecamatan Kauman. Urung wong aku ki arang-arang. Oh, ngono. Aku ya wis matur karo Mas Lurah Parto. Upaminipun ora enek wahyu keblasuk pengin nanggap awake dhewe apa kelakon awake dhewe sowan mrene. Lah iya, heeh. Ngono ya ya wong Ponorogo ki paribasane dikuasai oleh dalang ya saka Karanganyar. Oh, ngono Ponorogo sekitarnya ki lek wis dalange Ki Cahya Kuntadi wis. Lah ya. Awake dhewe arang-arang. Ning alhamdulillah keri-keri ki rada kerep. Oh, ngono. Cahya Kuntadi sapa? Mbuh aku ya ora kenal dalang kok ngendi. Wong karo adike kok. Lah iya. Pancen rejeki ki wis ditum dhewe-dhewe kok, Nok. Oh, ngono ya. Iya ngestoke dawuh. Awake dhewe rada suda daerah Nganjuk, terus Ponorogo, Medion. Lah ya. Diatur karo sing Maha Kawasa. Oh, ngono ditresnani karo Lurah Maguan, ditresnani karo Luwah Ngadisanan. Terus Lurah Balong, terus Lurah Ngrandu. Menawa kok iso nulari ngendi-ngendi? Ya, iya gen tambah serawung tambah dulur. Lah iya
Engko sasi ngarep kuwi tanggal 7 ya ana ing SMA SMP Negeri 1 Ponorogo. Oh ngono. Ya alhamdulillah, ya alhamdulillah. Wayang tetep ngrembaka. Walaupun nuwun sewu cara persenane iki wis rada suda timbang tahun kepungkur. Mergo okehe desa-desa do bingung. Oh ngono ya, enek sing wis DP awake dhewe we batal. Kuwi ya ana nek ora keliru ana 3 tempat. Oh ngono. Mergo dana desa iki ora kaya dhisik, lek dhisik iki 1, berapa M, saiki mung karek udakara 300-an yuta. Ya danane dienggo MBG, heeh. Dienggo KDMP dan lain sebagainya wis monggo lah. Awake dhewe manut bakune isih padha tresna kelawan budaya ketitik bengi iki sing pareng rawuh ya pirang-pirang. Wiyuh. Sakmono mbane nduk iki apa jenenge penonton yang sangat luar biasa. Ndek iki ning balong ya ngono sak lapangan bek. Oh ngono. Iki sing ning dalan-dalan kono ning layar napa nggih wonten sing ningali Pak ngaten iki. Kathah nggih. Nggone mboten muat nggih niki. Masya Allah penontonnya akeh kaya ngene iki positif nduk. Positif apa? Regoku kemurahan asli. Tuman kowe mesti lah ya. Ngono. Ngeten iki nggih namung sak desa Ngrandu tok. Wonten sing saking jaba desa wonten, Pak? Kathah. Ngono iki mboten isin to sampean delok teng mriki. Kan nanggapne dhewe lurahe sampean. Ya. Ngono. Iya. Mbah nuwun. Iki maku ya ngendikan anu apa jenenge diparingi dawuh karo Pak Parto. Wah, malam hari ini Mas Kangko sing dodol niku enten sekilo teng dalan mriku nganti mlebu mriki wis kangelan. Iya, jadi masyarakat nggone bersih desa bengi iki uga berbagi rezeki no. Oh, ngono bakul-bakul padha mengais rezeki. Heeh. Tutupne ora banyolane, nggih sumben neh. Iya. Ngono heeh. Ya, iki ana Mas Gareng, ana Mbak Elisa Urcarus Alaso, juga ada Mbak Hani Kusuma. Hani Kusuma iki tambahan. Asline ora nganggo Hani Kusuma ning gandeng ndek inginane iki Pak Lurah Parto ki nonton ning Ngadisanan. Wah, anu ngebel aku terusan Pak Parto. Anu Mas Kangko, pripun? Upami dituwun tambahi Hani Kusuma cocok napa mboten? Cocok mawon aku. Anu jenengan telepon ke, kula mboten gadah nomere telepon aku. Mang telepon ki ambak. Ayo, ya. HP ku ki ora nggo nyimpen nomere sinden-sinden kuwi kok, Nduk. HP ki khusus. Lah ya khusus nggih konsumen. Ya, sinden kalau tak simpen malah kudu WA karo aku malah. Ngono ya. Pun mang telepon piyambak mawon Pak Parto, Pak Lurah. Mangke saged napa mboten? Alhamdulillah didadak kok ya iso Hani. Lah ya. Lah ya to. Ngono ya. Iki iso komplit karo Mas Gareng jajak barang. Wah ya. Iki mengko waktune dibatasi no. Waktune dibatasi. Iki mengko wayangane nganti jam 3. Oh, jam 3. Ya mergo dibacutke ngruwat. Oh, ngruwat. Ya. Sing ngruwat bapake awake dhewe, ya bapake Dik Cahya Kuntadi. Dik, heeh. Aku lek ku nyeluk ya saiki Dik Kaji. Dik Kaji, heeh. Oh ngono, heeh. Ya. Mbah Sukron sing ngruwat engko, heeh, engko ngantek jam 3 ngantek subuh. Urwatane ya mula ki mau rada maju jam 09.00 wis ndodok kotak. Oh ngono. Ya Yong ya. Ayo Mas Gareng. Mas Gareng jajak. Ya ya turi jumeneng ana ing pepanggungan. Ya ya coba kaya apa? Pelak Mas. Iki lek rung prau layar urung marem Gareng. Ya ayo kanca neng gesek gembira. Alhamdulillah ketemu meneh karo Gareng jajak, Gareng sing lagi naik daun, ya Gareng J anyar tapi namanya sudah melejit dan sudah ngebaki Indonesia jagat lor etan kulon kidul. Oh ngono. Sugeng dalu Mas Gareng jajak. Dalu. Apa?
Kok ora semangan ngopo Le? Mangkel aku, Pak. Mangkel ngopo? Kok anyel iki ngopo? Ditangkap iki kudune seneng. Yo mergo nek ora ditresnani ora mungkin ditanggap kok mangkel ora lega atimu iki ngopo? Yo nek senenge kula jane seneng banget mangkele karo jenengan kok. Lah ngopo karo aku kok? Wong kula yo ditulisi lho bintang tamu Gareng Jajak, bintang tamu Hani Kusuma, bintang tamu Mbak Elisa. Kene ngopo sing ditokno ngarep dhisik kok sing edok-edok? Kok ora sing lanang-lanang? Masalahe sing mirsani kepengin ngematke luwih dhisik, ngematke ayune Mbak Elisa, ayune Mbak Hani Kusuma timbang nyawang batang kaya raimu. Lah iki lho sing mari lara ati ya iki. Lah ngopo? Senadyan wong lanang iki nuwun sewu, wong lanang iki duwe ijazah. Wong wedok ndilah ya dobel, Pak. Duwe ijazah ya duwe wajah, mula disawang kepenak. Nek wong lanang kuwi duwe titel kelulusan. Wong wedok ya dobel, ya duwe titel kelulusan, ya duwe kemulusan. Oh iya. Nek wong lanang duwe keterampilan. Wong wedok ya ndilah dobel. Dobel nek duwe keterampilan, ya duwe penampilan. Iya. Nek wong lanang duwe swara apik, wong wedok ya dobel. Duwe swara apik, ya duwe kegiatan yang lain. Duwe apa? Pokoknya kegiatan yang lain. Oh iya. Mula aku yo ngalah ora apa-apa. Sepele Pak, temriku lho, temriku. Tenggon salin lho. Oh ngopo? Bapak-bapak, ya kuwi lho bapak-bapak. Mlebu gentenan. Mas fotoke. Weh, aku malah kon motoke jejer tak foto bertiga. Oke, gak apa-apa atiku lega wader wong lanang gak apa-apa ngono. Neh, Mas fotoke wong lanang neh kuwi. Tak fotoke jebret rampung pamit. Loh, gak tak ancam. Ki nek ibu-ibu mesti sing jaluk foto aku rak ngono. Enek ibu-ibu loro mlebu. Mas foto kali kula kalih mbake. Aku yo kon motoke neh. Iya, Weh, tak fotoke jebret. Lah gak foto kalih kula Bu aku yo ngono. Mas foto karo jenengan, selfie ya selfie. Bareng rampung aku noleh dihapus. Lah kok dihapus Bu? Elek. Wis apa-apa, tak trimo aku ning kono wis disepelekke ya. Wis ben tak eling-eling kok mau kudunge kuning kok. Cicok lemu kok. Wis ben aku ngono. Ora apa-apa aku. Maksude ki ora rupane elek ning dadine ki ngelbulur ngono lho fotone iki. Dadi dihapus. Ngeblur. Lah nek ngeblur yo njaluk foto neh. Wong mau ketok gurung klegake tok ben ketok aku dijak foto kok. Rumah saku aja dak sia banget-banget. Ning alhamdulillah kula matur nuwun kalih jajaran desa. Desa pundi niku? Ngrandu. Ngrandu sampun nimbali kula alhamdulillah. Kula jane grogi kok, Pak. Ngopo? Aku yo tanggapan ning kono-kono ning ora kaya kene kok, Pak. Sing marai kowe grogi ki apa? Penontone lho, Pak. Lah ya. Kono-kono kuwi penonton, kirane kok ora uman nggon kon ngadeg pilih mulih kok. Iya. Kuwi nek kono-kono ngoten Pak. Iya. Lah kene penonton ora uman nggon ngadeg titik-titik masyaallah indah penonton sing perlu diajungi jempol tepuk tangan untuk penonton. Masya Allah luar biasa. Apa artinya sebuah tontonan tanpa hadirnya para penonton? Oh iso uga. Kok iso? Daring kae gak enek sing nonton. Lah kayak pas pandemi ya. Lah iya, maksud penonton itu sebagai supporter utama suatu kesuksesan pagelaran. Mula matur nuwun untuk semua penonton. Menyang Semarang bablas Boyolali sing gelem nonton wayang tak dongakno sugih rejeki. Menyang Semarang bablas Ponorogo sing gelem nonton wayang tak dongakno uripe mulya. Menyang Semarang bablas Surabaya kaduan. Wong wayang iki kok datang nganggo parian. Mbok ndongake langsung tas mugi-mugi sedaya mawon paringi panjang umur Allahumma. Ya ngono kok datang nganggo parian barang. Wong donga ki rasa parian, kedawan ngerti ra? Lah iki sing ra bener. Ora iso ra bener. Wong kuwi nggawa rasa dhewe-dhewe. Lho, nek kowe nekat nganggo parian, ki engko lek wong sembayang wong salat, ki engko rampunge maghriban wae nganti esuk nganti subuh. Lah kok saged? Lah ya no. Tuku bola nyang Jatim. Bismillahirrahmanirrahim. Yo. Lek ngangge parian kabeh salat bareng nganti isuk lek maghriban. Iya. Lah iya, mbok sing tangetes apa sing dadi unek-uneke atimu kepengin ndongakne warga masyarakat ana ing ngrandu kene ndang ditoke muga-muga sing lara diparingi sehat, sing durung duwe gawean ndang diwaringi gawean ngono dadi cetha. Oh, berarti gak sah basa-basi. Rasa basa-basi, sing jelas sing cetha. Saiki ki ora perlu basa-basi. Oh, ngoten. Heeh. Pak Bu, sehat kabeh nggih? Panjang umur nggih. Sugih dhuwit.
Pun cekap semanten saking kula lepat nyuwun pangapura wusananipun billahi taufik wal hidayah. Sumasalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuwi jenenge ya wong mutung ngono kuwi. Ya ora mutung lah genah nek tunduk poin lha lapon jenengan dadak wayangan nek nganggo janturan, nganggo sulukan, nganggo dodo, mbok langsung perangan. Wong anane seniman ya ngono kuwi. Nek petani kewajibane nandur pari, nek pedagang dodolan sapi, nek pegawe ya ngulang. Lah nek seniman yo umum tuh nganggo pacitan nganggo apa jenengmu? Parian kok pacitan. Kok parian kok diseneni lho Mas aku. Ning alhamdulillah sing nom-nom diparingi kesehatan, pinter sekolahe. Ngono lho, basa ngono kuwi sing nom, sing wadon, sing takung, sing sepuh, sing anu didongakne kabeh komplit. Ngono lho, mergo sing tamu bengi iki ora mung para ibu-ibu tok, bapak-bapak, sing nom, sing tuwa padha rawuh. Ayo sing cetha lek ndongane gage. Iki yo nganggo kata-kata seniman apa ya gue? Ya kata-kata seniman ya. Dari mau kon sak-sake, wong kok ngeneh enek kok. Ya endahe dipolas-poles. Oh ngono, endahe dipolas. Iki mau acarane apa mau? Bersih desa. Bersih desa utawa sedekah bumi. Heeh. Ngiras pantes nyedekai bumi Ibu Pertiwi sing saben dina ditanduri jagung lan pari, nyatane bisa diunduh dimasak dadi wujute nasi. Tak dongake sing didahar bisa marki, awake sehat tur bergizi, nyambut gawe semangat tetep ngati-ati. Muga-muga entuk rejeki sing murakapi kanggo nyukupi anak lan istri. Wondene turah kenek sing duwe utang bisa nglunasi. Sing do lara ndang do mari. Sing Joko Prawan ndang do rabi. Sing do kerja mundak gaji. Wondene sing tuwa-tuwa gek ndang do. Kowe kok kuwaplok wong akeh lho. Kowe ndongakne mati ngono ta? Ora. Lah piye? Wong ora tak dongakno. Sing nom-nom muga-muga ndang pinter lan entuk rejeki, sing tuwa-tuwa gek ndang. Lah kuwi lho, kata-kata kuwi lho mbebayani. Lah munggah kaji. Kuwi lho kancaku kuwi. Oh iya bener. Sing tuwa-tuwa gek ndang munggah kaji ngono ya. Oke, lho. Sing nggon kene iki lho mau sing banter gek mah mati. Ketok iki perkara warisan iki to iki. Perkara mati ora apa-apa ning mati sengkalane ya to. Oh, okay. Mati sukertane mung karek bagas parase panjang umure ngono lho. Lah bener mergo mati iki saka tembung MATI. Apa kuwi artine? Wah, mosok gak paham jenengan? Gak. Tak jelaske. Oke. Oke, direkam. Nek memang perlu direkam sesuk nggo bahan. Iya. Iya, dalang nek jek enom iki kurang wawasan kok Pak modele. Raimu karo aku tuwek aku. Lho, nek perkara tuwane tuwa jenengane nek pengetahuan Oh iya. yo. Jelasno le, tak tete. M. Makhluk yang hidup bernapas besok pasti mengalaminya. Wah. A. Akan tetapi tidak tahu kapan waktunya. T. Tidak harus tua, tidak harus sakit. Nom mati yo keh, ora loro mati yo keh. Oh iya. Berarti ora kudu tuwek ya? Ora kudu. Oh iya bener. Berarti aku karo kowe iki tuwek sapa? Tuwek jenengan. Nah, berarti iso sing nom sik ya. Urung karuan. Kok balik. Kuwi nggon apa ki mau T. Kan dhewe I apa I? Ini adalah rahasia ilahi Robbi. Dadi awake dhewe mung sak derma nglakoni. Mula sadurunge kapundhuting Gusti, ayo padha ngibadah kanggo sangune mati kaya sing dingendake jenengan ngajeng mau. Nek wong urip kuwi besok sangune gur di gelu. Tugel dadi telu utawa telung perkara sing iso digawa nang alam akhirat besok. Ora ngoten wae to? Ya. Ngono. Kuwi nek jenengan gak kanca gak tak kandhani iki mau. Wis saiki wis ngonceki tembung MATI, saiki oncek ana desa Ngrandu kene. Oh. Pak Kangko. Apa? Nek duwe acara ngono kuwi asik. Ora iso. Ki dadakan kok ngetes sepiro IQ-mu. Wong kok Ngrandu ki saka huruf N G R A N D U. Oke men apa? Wis kudu oke. Ning kudu bener, ning nganti ora bener, woh. Potong bayaranmu. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Kudu pinter, gareng saiki kudu cerdas tur iso mengikuti zaman. Ya ndelok-ndelok. Ndelok-ndelok. Ayo pikir tenanan lho ki, awas lho nganti kleru ki sing ngrungokne wong sak desa. Ayo. Ngrandu. Ayo. Aman, wis aman, Pak. Aman. Ayo. Yang pertama hurufnya N. Apa arti N?
Nindake sedekah bumi setahun sepisan ing mapan wulan suro. N nindake. G. G guyub rukune warga mula bisa kaleksanan. Nek ra guyub rukun ora mungkin. Ya. Jebrek meletek utekmu. Ya kepepet, Pak. R. Ragate akeh ning nyatane nek disengkuyung bareng-bareng 10.000 ya cukup. Ya. Ya. A. Adat istiadat kabudayan aja ditinggalno nek iso dilestarekno. N. Nanggap wayang kulit dalangipun Ki Anom Dwija Kangka. Ya. D. D. Kok cepet men wis teko D to, Pak? Wis yo. Iki kudu cepet kok. Komputer iki kudu cepet. D. Dadya sarana pangujuping donga ngarsaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Ya. U. Kari dhewe. Usahakno ngene iki aja gon ben taun nek iso ben sasi pisan, Pak. Ya kobol-kobol lho PAD-ne. Lah ukur 10.000 kok. Iya. Ning estu kok, Pak. Oh sik urung nampung. Ora estu. Iki lurahe jenenge Suparto. Nuwun sewu, Pak. Nuwun sewu. Apa? Bayar aku potong 200, Pak. Aku gak sang ngartekno kuwi. Ora iso. Kuwi jenenge kudu Suparto. Lho, kuwi Pak Lurahe. Wis ro karo Pak Lurahe rung. Lah nek Mas Pak Parto nek karo aku wis kadung akrab banget no, Pak. Weh. Pak Parto ki? Iya, Pak Masya Allah luar biasa nek kali kula akrab kok pedhok ya. Durung pedhok mau ya Pak ya aku ya. Akrab ning pun akrab. Nek kowe muni akrab, wis tau kepethuk pundi biayine? Pak Parto ki? Iya. Lho jenengan wis kenal dereng? Ya wis aku gak sore jagongan yang mburi kelir kono. Jenengan tekok apa mbedheki? Aku yang bedheki. Walah Masya Allah Pak Parto kok dibedheki nuwun sewu Pak Parto ngajeng, Pak. Muni ora ngerti kok. Nek kemlinti sing methuki mau Pak Pardi kok. Mriko beliaunya sing nganggo kopiah lho, sing nganggo kopiah Pak Parto. Kae lho. Oh, mripate gareng ki kira. Lah nggih aku ketok iki nyawang kono asline iki mriki. Nggih menika. Wilujeng dalu Pak Parto. Apa kabar? Nun sewu dados lurah pun pinten tahun? Lho, wis 2 periode rumasamu. 12 tahun pun ngertos carane dadi lurah. Kuwi bocah iki Dik, saya ndrunyak to kuwi. Lho. Rong periode iki ngerti lho carane dadi lurah wong ditresnani karo masyarakat kok. Lah kowe apa? Lah kowe iki pangkatmu apa? Lho, Masya Allah kula iki sak ndure lurah Pak nek nang desa. Weh, sak ndhuwek kacamat. Alah, sak iso sithik. Apa pangkatmu? Juru kunci. Lah. Lho ning lurah apa desa tanpa ada juru kunci. Sopo sing arep ngatur kehidupan contone kaya ngenten iki? Sedekah bumi ya mesti enek sing pranata carane bumi, piye carane sing tukang dungane kan ya juru kunci to, Pak. Ya. Wah, jenengan gak paham kok. Suparto. Ngeten lho, Pak. Iki bangsa Pak Lurah niku lho, Pak Suparto niku nek kula mun akrab banget. Ya. Mun akrab banget. Nggih wis kok nyatane 2 periode dadi kepala desa 12 tahun wis teruji ya. Wis hebat pomo besok dadi meneh ya wis sae. Iya, nyatane masyarakat mendukung. Pak Parto kok. Iya sing tak takokne artine apa? Suparto. Muga-muga warga masyarakat tetep tresno kalih panjenenganipun. Benjing niku nek nyalon melih dados melih. Diluk mlaku nang mburi kelir kene. Napa, Pak? Tak uyuhi raimu. Iki dong apa ora artine? Suparto ki su ki apa, par ki apa, to ki apa? Masya Allah, barang sepele jenengan takokke. Iso nang ngene ya. Nek kula ora wis ngartekke wis iso. Ya. Kula karo jenengan pinter ndi? Kula karo jenengan pinter ndi? Ayo ngakoni sik iki kudune. Perkara apa? Ya perkara sastra, perkara kabudayan, perkara pakliran wayang. Ayo. Nek perkara wayang jek pinter aku. Nek perkara sastra? Sastra ya pinter aku. Pinter aku. Pinter jenengan? Iya. Tulung artekno artine Suparto. Nek nyoto pinter. Wong ngetes lho iki, jenengan ngomong dhewe lho iki. Ayo. Jenengan ngomong ngendika dhewe lho iki. Iki lho sing dijenengi banyu dibacok balik iki ya iki. Lah nek jenengan gelem ngakoni nek pinter aku saguh ngartekke. Wong jenengan ra gelem ngendika, ra gelem ngakoni kok. Wah, ya nek babakan ilmu pedalangan jek pinter aku, nek sastra jek pinter kowe. Pinter aku. Ya. Saiki tulung jenengan ngendika, Mas nyuwun sewu tulung mangartekke. Artine Suparto. Ayo ngendika ayo. Ayo ngakoni wong jenenge wong sak ngisore iku duwe andhap asor, Mas. Piye mau? Mas nyuwun tulung mangartekke artine Suparto. Ayo ngendika ayo.
Pinter aku kok. Ya. Ibaratnya wong pinter, kono nek kurang pinter necep ngelmune kuwi nganggo subasita. Tata krama. Ya. Mas, Dalem. kula nyuwun tulung. Piye, Dik? Mang werdekne Heeh. napa artine Suparto? Oke, mang mirengke ya, Dik. Iya, Cuk. Anyel aku. Ayo. Ugi bagiamu. Suparto, ayo. Sugih rasa tepa selira adat tata krama ora ditinggalno. Ngrengkuh kabeh masyarakat ora beda kasih, ora mbedakake sing ndek sing dhuwur, sing cilik sing gedhe, sing nom sing tuwa, kabeh direngkuh didaku sedulur lan anake. Merga kepala desa kuwi dadi wong tuane sak desa. Ya. Ya. Par. Paribasan awan dadi bengi, bengi dadi rina, sirah dadi kepala, sikil dadi nggo mlaku, wong kanggo kamulyane desa ngrandu. Totonen to. Kemajuane warga masyarakat ngrandu luar biasa, tepuk tangan untuk Pak Suparto. Iya. Nuwun sewu Pak Suparto, kathah lepatipun nyuwun pangapunten. Sae napa mboten? Sae to? Inggih, kula wingi teng Medion nggih ngeten iki. Pak Lurah niku kula artekke sae niku seneng ra jamak. Yes gur ngoten mawon mboten sah nyawer. Jenengan nek terus muni sawer gak sah. Aku riko mboten sah. Gak ya Pak ya. Rasa. Mboten sah. Rasa. Nuwun sewu Pak Kangko. Apa? Kula percaya nek Pak Suparto gak bakal nyawer aku. Heeh. Wong regoe dinyang kok. Mboten Pak, ngapunten, ampun dianggep guyon lho Pak. Pripun, Adik sampun mengerti arti Suparto? Sampun Pak, Iya. sampun. Bilang apa kalau sudah tahu? Matur nuwun. Sama-sama, Adik makin ganteng ya Allah. Gak apa-apa. Alah. Iya. Ini loh Dik. Piye? Nun kok Dik. Ngeten lho Pak. Pripun? Ngiras pantes sambang silaturahmi ning Ponorogo. Ya. Jenengan ora ngendika nek kene iki kawasane Engkeng Rayi Ki Cahya Kuntadi sakniki jenengan wis mulai merambah mriki. Kula wae yo WA-an kalih Pak Cahya. WA apa? WA-an Pak Iki brai kok cahe. Lah nggih kula WA, Pak Cahya kok mboten ngasta teng Ponorogo, aku rak ngoten. Ora kok wis ben di wayangi kakangku. Lah napa to Pak? Ketoke regane di dunia. Ngono. Oh modele ngono kuwi gak apa-apa. Lah tungkak raimu iku. Pripun? Padha regane. Hah? Padha takono Pak Lurah lho. Dune matamu picek. Oh, Pak Cahya pun tak jawab mau. Sanjange padha kali jenengan kok Pak. Iya nek regane padha, ning kan kono modele diweki bonus bintang tamu 3. Heeh wis sak karepmu. Butuhe ditangkap ngene wis aku. Amin. Mending pokoknya janji lho Pak. Apa? Wayangan nih Pak Kangko nek ning Ponorogo nek jenengan kepengin meriah kudune garenge kula Pak. Iya. Nek garenge gak aku gak rame. Iya. Oke, nyatane wis ping 3 lho. Ya ping 3. Nyatane yo biasa. Lah ya. Nyatane lek ora ditresnani apa ya gelem mesti golek gareng liyane. Alhamdulillah. Wong Pak Parto ngendika pun anu gareng anu nika jajak nika mawon pun lucu tur murah ngono kuwi. Yo murah iki aja diketokke aku ben harga diri. Dan bakune menghibur sesarengan. Amin. Iya, pas karo lakone, Mas. Pripun? Lakone lah umuruning Wahyu Purba Sejati iki ndongakne para leluhur. Nggih. Para leluhur men tan prabeda kene ya wis enek SD Gocah, enek ndongak-ndongakne para cikal bakal sing ana ing Desa Ngrandu. Nggih. Eneke wong saiki mesti ana sing dhisik. Leres. Oh sing saiki kok kudu ndongakne sing wis seda lak ngono. Hukume. Ya saiki nembang ya, Reng. Sendika. Mergo iki bintang tamune pirang-pirang. Bintang tamune akeh. Ayu kabeh. Sitok sih. Setunggal riyen. Heeh. Sinten Pake? Mbak Elisa no. Heeh, nek han iki lak anu sapa dadakan.
Mergo tresnane Pak Kepala Desa. Jenengan aja beda kasih. Napa? My honey sing sabar. Iya. Apa? My honey. Mayani apa? Loh, gak mudeng dalange. My honey iki bahasa Inggris. Aku ngerti ku ngoro yes karo no kok. Astagfirullahaladzim. My honey itu artinya sayangku. Lah nek perkara iki jenengan kudu ngalah meneh karo aku. Aku bahasa Inggris kalah karo. Nah, matur pripun? Mas. Makasih. Makasih. Sama-sama, Dik. Thank you. Aku ngerti thank you. Oke. Thank you. Same. Good night. Selamat malam. Good night. Oh, selamat malam, betul. Iya. Terus, nek selamat pagi. Breakfast. Alah. Breakfast ki sarapan kok. Lah ya lek sarapan ya isu toh. Oh iya, Ding. Nek selamat pagi ki good morning. Good morning. Kuwi nek bahasa Inggris. Ya. Bahasa Arab bisa ora? Lah aku ngomong bahasa Inggris sih. Oh, bahasa Inggris apa nih? Lah aku nek bangsa bahasa Inggris tak pangan. Aku pelajaran SMA tak pangan kabeh. Wih, Bahasa iya. Inggris, bahasa Indonesia, bahasa Jawa, IPA, IPS. Ojo meneh kok IPA, IPS, IP ku dhewe tak pangan. Dadi Iki sing mare nakal iki. ya nakal sithik-sithik wong lanang kok ora nakal ki ora komplit. Yo ning aja IP-ne. Ya. Minimal yo liyane. Nek bahasa Arab apa? Lho, jeneng yo tambah iki. Ya. Bahasa Arab apa? Basa Arab nek arep masuk rumah ngono basa Arab apa? Kula nuwun. Kuwi lak basa Jawa. Ora sak ngomongin basa saiki nembang ae. Lah nembang sinten? Ya Mbak Elisa no. Oke. Mbak Elisa, ya. Mas aja diplero. Mas aja dipoyo. Ereng. Tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran. Mbok yo sing eling Dik. Iku Pisan meneh Mas, iki sithik Panjene bener kandamu. Mas aja dipleroi. Mas aja dimayai. Karepku jalani esemi. Tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran. Mangkok Yo. Mbok yo sing eling Dik. Eleng apa mas. Iku budaya Panjene bener